ora. Aku ki bangsa empuk-empukan wis ora seneng. Lah panjenengan seneng ingkang kados pundi? Senengku kuwi bangsa. Apa kok tangane ngene-ngene? Nek kenyil-kenyil ki apa Mas bahasane? Ya sing empuk ngono. Ya sing empuk. Sing empuk. Iya. Kula kurang empuk pripun to Den Mas? Mbok jajal dicekel. Apa? Madhep rono? Siap. Napa? Padha tenan to. Nampakne. Padha pripun to Den Mas? Mburi ngarep kok padha. Bingung aku. Panjenengan Iki sing mergane aku ora tresna amarga ngarep mburi padha. ngarep mburi padha menika tandane sangune akeh. Jenengan ajeng milih ngarep kena, milih mburi ya kena. Modar kowe. Iki semunten ya kaya ngene iki nek wong lagi gandrung. Ra peduli mledhose gunung. Wong yen lagi naksir ra peduli perange nuklir. Napa ngajeng kene? Nuklir. Endi nuklir endi? Wis to, tak elingke to. Si ono- Aja merambat-merambat tekan. Lah panjenengan menika ngacung-ngacung lho. Subrata kuwi nek tok pancing-pancing tengah wengi ngene iki. Napa? Iso Ajeng napa? mbluso aku setruk lho. Lah kenging menapa kok stroke? Ngampet. Ngampet napa? Mbok mboten sah diampet. Wong ya wis diselenggarake mbok ki endang ngono lho. Iki acara apa kok diselenggarake kuwi? Maksude iki lho. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Gawe isin lakake golek osale. Iki wajib tadi tata wite. Ya. Matur yo. Ayo sa. Sa. Sesideman yo. Ayo ngadeg pondok. Ayo. Cetha ngadeg kok ya ora. Ya sa. Ije Mas Yono. Ki anake sapa? Ya anake bapak mbokku kok ya. Oh ya syukur. Ya masa ya anak wedhus. Cilik ning antis. Anti siapa? Seru. Sero ya kudu sero ben kabeh saged midhangetaken kanthi sekeca. Apa? Supados sedaya mawon saged Supados sedaya cetha. sedaya mawon saged midhangetaken kanthi sekeca. Anjir. Ayo gitu ya. Kowe nek musuh Elisa wis kowe upama dijak dadi pasangan biyen tau di nganu lho, wis diancam lu Elisa lho. Piye Mas? Pak, gimana kalau saya pasangan sama Pak Siono? Aduh, ojo ndak dawa umure aku. Ndak cepet umure ya omonganmu tatot-tatot kae engko saya emosi malah. Nggih mboten. Ha iya. Mboten emosi to, Pak? Wis waton dawa ngono mbok umur mbok apa sarepe. Dawa awake dawa. Nggih. Semakin cantik. Matur sepan nuwun. Anu kok rong payu-payu. Agek niku nggih, kula nggih boten ngertos.
Sabar. Kedah sabar. Judul ki sapa sing ngerti ora ngerti Gejawa Gusti. Bener nggih leres sange. Sapa ngerti kowe dijodokke aku? Weh. Oh. Lho, sapa ngerti? Lah, ya ora sewot, Mas. Aku bedhek gemang kok. Kok kowe ra mungkin? Mungkin ra gelem. Mungkin ra gelem lah. Ya, monggo diaturake. Derek Mang Ayu Bagyo nggih niki nggih tasakuran ngene sinten Mas Yanda kalih Ibu Rika nggih. Mas Yanda karo Mbak Rika. Mbak Rika niku kagungan putra niku dangu sing antu-antu niku putra kaping kalih nggih. Kaping kedua. Nggih. Duha dah sinten mau? Duha Basalamah. Duha Basalamah. Nggih, mugi-mugi saged dados putra ingkang saged napa niku? Niku napa? Napa? Menghormati basa Jawane? Nggih saged. Kowe iki kudu iso nuntun senakku. Tak tuntune nek Elisa ki enteng kok. Enteng tenan aku. Kudu iso apa kuwi mau tok kudu. Menghormati napa, Mbah? Ya anu ngajeni karo wong tuwa. Nggih ngajeni marang tiyang sepuhipun saged migunani tumrap negara bangsa lan negara. Negara. Iya. Ya dhewe-dhewe kok. Ngaturaken tembang sesideman. Karepe Elisa ki rak saged mikul dhuwur mendem jero karo wong ta. Heeh kuwi. Ah, iki sing ora tanggap. Mikul mendem dhuwur jero ya jero. Mikul terus pendemen sing jero ngarepmu kuwi. Pedeng. Angko ra do disetriming. Kowe kok ya. Wah aku to. Ya pendemen sak dodo wae. Dadi bunek sik ngisor. Sik ngisor. Elisa, saya cantik. Ya cantik no. Kok dicincang-cincangke ngopo to? Iki ya munggah dhewe. Oh, ya pancen otomatis kok. Nek wong dhuwur ngono. Iya. Wis ana wae munggah dhewe kuwi meneng-meneng. Hah? Apa sing monggonmu ya munggah, Mbak? Ning aku cah kejem, Mas. Munggah selentik. Lho. Aja selentik. Ayo ben dolan. Ana diselentik dolan. Ora ana disuntik kok dolan. Diselentik ya ora gelem. Ngrusul aku nyambut gawe kok. Iya dibawani. Bawani. Wiwitane andere sang peki. Kula gumun lho ya Limbuk. Pripun? Lah nek nyuara biasa ki kakak. Ini bahasa nembang Jawa kok ya apik. Ah, kuwi kelebihane Elisa ning kono kuwi. Niku dipelajari tenanan ya tembange. Nek tembang dhek le mempelajari tenanan, logate barang digoleki. Logatipun. Ya syukur. Artikulasi, intonasi. Syukur sesuk iso iso halus kabeh. Alus sedaya napa maksude? Le ngendikan omong-omongnya sing alus. Sing alus Jawa. Napa niki kurang alus? Kula pun ngangge basa krama napa kurang alus? Mudar ora. Wis bener nganggo basa krama ning karo geget. Geget lati. Heeh, ya ora iso ngomong. dadi kaya mrengkel atine kae lho kuwi. Maksude geget iki kowe omong ki cetes-cetes. Apa kocok kebedhe lho bojo kuwi geget. Kaya gek ra iso kaya ngono kudu. Kedah pripun? Ya sing alus. Alus, manis. Iya ya lambene tak piyake ya. Lah ra iso. Aku ki jane wis ngerti kelemane iki kene lho. Iya. Nek dipites sithik ya. Kowe kudu dipetes ngene, jajal. Kula. Halus ta? Nggih. Aku ki teori dong ya. Bener. Heeh. Coba ngomong apa meneh, Pak? Kula ngaturaken panuwun. Panuwun. Ning kok kaya basa sih ya. Apa kaya apa? Kaya basa iwak kae lho. Kayak manusa kok tok padake iwak bos. Ning ngapik tenan iki dadi halus suarane. Sok ajan yo. Nggih. Ning kencang. Dekep. Ngaten iki terus nggih. Ya aja. Sakake wis isane ngono, Pak. Ya. Andere sang
Bendara terus kayung-yung eno selendang kuning kang sangking wukir swara kurang permana swara kurang permana ning wasis agung hangung rom marang bendara hangung rom marang bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake alis terus tresno sesidemah luwih becik ate ngono timbang kepisahan selestya mangisan menggono awan kulawarto
sesidemanipun sampun, Mbak. Iya. Kowe malah nemokke cara Elisa iso alus lho. Iso. Ini dadak yasa capitan cangkem kuwi. Esuk goleke sing nggo nyampiti kumbahan kae. Ayo ora cukup kok ya. Oh iya. Goleke rada. Ayo Tin. Ya. Nggih, Pak. Kowe dadi suminten Ten Mas Broto ya sakanane kuwi wujude kaya ngono ya wis tampangan. Ra apa ya? Hah? Ngene iki ra apa ya? Ya aku jane milih liyane nek ana liyane. Liyane. Wis ditemung wong liyane. Wis Liyane luwih elek ya. Hah? Liyane luwih elek. Luwih elek. Ya wis paling apik aku kok. Oh meneng-meneng siono iki dek enom dapuane ora men Den Mas Broto. Oh. Lah napa? Angling Garmo ya. Angel garmo. Oh. Oh, Dadi meriwes. Meriwes putih. Meliwis kok meriwis. Meriwes. Meliwis kok meriwis. Meriwes putih. Oh. berarti ngerti bahasane kewan ngerti ya? Ya iso. Iso. Kewan cecak ngono kae ya ngerti. Ngerti. Terus pitikna ya ngerti. Ngerti. Lah nek pitik do petok-petok wae ngapa? Petok-petok ana sing ngendhok, Oh nek kukuruyuk, ana le gelut. nek Kukuruyuk ki mangan. mangan, nek cecak ngono kae. Cecak. Wah angel. Kuwi ngapa? Heh? Tandane ngapa? Omong apa? Padha tresna trinesna. Oh, berarti aku kok kayak cecak ngono ya. Heh? Aku. Nek cecak ki cilik. Lah iki apa tekek? Aku ora lho. Aku Ora cecak ngarani. cilik ya. Semono kok tekek kuwi komodo. Ya ora ngono modho kegedet sing sedengan wae biawak ya. Saya elek Mas. Ya yo mangga. Ya. Ya, Mbak, tadi karo Mas ana tutuk Wah langsung iki. Den Mas, Opo? kon jenengan memelas ngenten niku. Sik gah bubar. Den Mas Broto iki karo sing apik kok. Den Mas, opo? Kok kaya anake anu iki. Biasane ra krungu, dadi tak sengkake. Ora ya sing ngantep. Opo? Iki sapa? Ngono kok wangun. Aku Subroto. Iki cedak nggone Pak Dayat lho. Cedak nggone Pak Dayat ki tokoh ketoprak ampuh. Mula aku ra wani nirokke. Ndak kleru. Ora apa-apa, Mas. Kae pepudanku sih. Awamin Fragmen ngene iku nek kleru panjenengane mesti benerke. Kok nek bener mah ngundang Pak Dayat ya. Ha iya nek arep ketoprak apik malah ngundang Pak Dayat ora kok ngundang kowe. Yo. Den Mas. Oh. Den Mas Broto kok picak. Dundang kok ora mandeg. Kok malah yak-yakan lho. Den Mas. Kaya kowe kaya buk kok. Lah ya kan nyelok kesik lho. Ya Den Mas dadi ngerti lek mlawe. Oh nyegat tangane kok nyegat. Yo njaluk. Ya kudune ngrungokke sik kupinge dijer. Yo, gamelane cangkemku wae ndak kanca-kanca kesel. Ya, kok kaya gedawan to Mas? Apa tah? Tangan didudut deh. Wirane ngene Kok kaya wong anyan lagi malah. Ah wis brotone ya wis sak 60. Den Mas. Ceplok pesoi. Suminten. Suminten. Inggih kula suminten Den Mas. Kok maju terus remote-mu. Lah panjenengan mboten maju ya kula sing maju to nggih. Kok nganceng lho. Napa nih sing ngajeng napa? Remote Remote napa? Kula mboten beto remote. ora nggowo. Mboten panjenengan to ingkang beto? Hah? Mbok kula PJT. Apa? Iya. Panjenengan beto mboten? Aku nggowo. Ning ora saben wong iso mijet. Lah kula mbok tak mijet kula pengen mijet e. Iya, so. Pripun Den Mas? Kok dicekeli? Asing ten pundi? Ora sanggo guneman.
Lah langsung pijet ngono. Langsung pijet nggih mosok ya ora nganggo. Siarane cethok-cethok. Kirana sinten? Panjenengan ingkang mrika. Kowe iki putrane Warok. Inggih. Sing digdaya Setri Mampura. Iso mrasta brandal saka Gunung Klothok. Gunung pundi? Klothok. Niku gunung napa? Gunung apa? Gunung. Kadya Patemekare. Panjenengan menika ndelokke napa to, Den Mas? Kowe ndelokke Gunung Klothok. Nek umami jagongan napa apa-apa anak nggih, raine napa wajahe basa Indonesiane sing dimatke, ora ngematke liyane. Aku kudu ngematke apa? Indomaret bundulmu nggih. Aja doa. Iki ketoprak tenanan aja do diganggu ya. Den Mas, Apa? kula langsung mawon nggih. Piye? Sejatosipun kula menika tresna kalian panjenengan lho Den Mas. Aku ora tok kandhani, aku wis pirsa. Napa inggih? Mergo aku kroyo-royo tengah alas dalan gunung tak unggahi, mergo aku ditundung karo Kanjeng Rama, mergo aku ora gelem arep dituke sliramu ten. Ing menapa panjenengan boten kersa kalian kula to Den Mas? Mergane aku kuwi durung cukup umurku. Menapa inggih panjenengan yuswa pinten to? Yuswa ku wis 17 taun. 17 tahun ki wayahe adu. Wayahe didu. Adu gambar wae biyen. Adu maksudnya Don Mas Broto kok adu gambar. Ada cilik. Uwol apa? Jenengan seneng uwol. Mul Uwol adu gambar diplek. ngerti mul barang iki mesti kulon praga iki. Lah ya jan hooh. Ngerti mul. Ya, Den Mas, kowe tak eling. kula menika kirang menapa to? Kok panjenengan Kowe boten kok kersa ora kalian apa. kula? Ayu ya ayu. Nggih. Ha, toh. Lemu ya turah, ya toh? Lah nggih mulane kula kan empuk enten lho. Apa arep golek sing cilik-cilik ben atos ngono? Ora. Aku ki bangsa empuk-empukan wis ora seneng. Lah panjenengan seneng ingkang kados pundi? Senengku kuwi bangsa Apa kok tangane ngene-ngene? nek kenyil-kenyil ki apa Mas basane? Ya sing empuk ngono. Ya sing empuk. Sing empuk. Yo. Kula kurang empuk pripun to Den Mas? Mbok Lah, jajal, lah, mbok nyajal dicekel. Apa? Madheprana? Siap. Napa? Padha tenan to. Apane? Padha pripun to Den Mas? Mburi ngarep kok padha. Bingung aku. Panjenengan Iki sing mergane aku ora tresna mergo ngarep mburi padha. ngarep mburi padha menika tandane sangune akeh. Jenengan ajeng milih ngarep kena, milih mburi ya kena. Modar kowe. Iki semunten ya kaya ngene iki nek wong lagi gandrung. Ra peduli mledhose gunung. Wong yen lagi naksir ra peduli perange nuklir. Napa ngajeng kene? Nuklir. Endi nuklir endi? Wis to, tak elingke to. Ya, Aja merambat-merambat tekan. Lah panjenengan menika ngacung-ngacung lho. Subrata kuwi nek tok pancing-pancing tengah wengi ngene iki. Napa? Iso Ajeng napa? ngluso aku stroke lho. Lah kenging menapa kok stroke? Ngampet. Ngampet napa? Mbok boten sah diampet. Wong ya wis diselenggarake mbok ki endang ngono lho. Iki acara apa kok diselenggarake kuwi? Maksudnya iki mau ya wis dimanggake carane wong madang ki monggo menika dipun rahabi nggari mangan ngono lho. Nganggo sendok ora? Ora sah. Aku seneng nek nganggo tangan. Wah, edan ya iki. Edan. Seminten kecrek tenan iki. Ya apa? Templekan demit ngendi lho. Lah yo nek dahar lek nganggo tangan kan eco bawane ndulang ya langsung nang kene, langsung nganggo tanganku ngono lho. Nyenggo lambeku. Engkena untuku. Menika lagi lambe durung liyane. Iya, ya eling. Purun nggih. Aja. Purun nggih Ngene Den wae. Mas. Kowe tak anggap sedulur.
Mboten, kula sedulure pun akeh. Ora, ning sedulur sing khusus. Khusus pripun? Khusus iki tegese kowe njaluk apa-apa aku ya tak nehi. Tenan? Tenan. Kula nyuwun setunggal. Apa? Jenengan dados bojo kula. Kuwi sing aku ra setuju. Lah kene kok ora setuju? Awang seduluran kok pek bojo. Aja kaya Ya ora apa-apa saiki wis wayahe sedulur dadi bojo iki ya akeh. apa? Heeh. Ya to lakon iki piye jane iki? Mas Geter melok barang Mas Geter. Nek gelem nyalai prosedur. Nek ra gelem kok ora eman ning kaya piye Jenengan dereng nyobi kok nggih Den Mas. Umpami sampun nyobi mengke bakal tuman. Mang cobi riyin mboten sak aja muni ora nek urung jajal ki. ora. Ora tenan kok. Aku ki putrane Adipati Tergalak. Kula ngertos Ora jenengan saben wanita tak tresnani ku ora iso. Lah mboten saged nek kalian liyane monggo nek kalian kula mbok dicoba riyin. Kaya tuku pit. Lah kula dipadhake pit ya ora apa-apa wis. Wah, lah kok apa-apa gelem ki kepiye? Lah nggih wong kula ya tresna tenan lho kalian panjenengan menika pripun to nggih? Mas Dayat niki lho le marahi. Ora Kok apa-apa. kula? Eh, Purun nggih. ora. Napa kudu tak tembangke? Tembang. Nanging ora tresna. Lah kok boten Tak rungokke kuping tengen metu kiwa tak lebokke ngendi ya? Sak metune. leboke ngendi? Kuping. Kuping? Wes nebang. Kaya nyoto kowe iso ndudut atiku. Tak tresnani. Gegerane wong akremi. Pripun Den Mas? Anu kemenggokan. Bondo dudu rupa lho Den Mas. Iya. Panjenengan mbok purun to kalian kula. Dirampungke. Kula iki ngelak lho. Ngelak. Ah wis nggawa jare. Ngelak maksude ngelak. Ngelak napa nggih istilahe niku? Lah nek ngelake ora diistilahke kuwi tetep ngelak iku ditombeni. Lah nggih kula ning sing ngombeni kudu panjenengan. Dimiki. Aku nang omahe kok nganggo kendhi. Nggih kula nggih kendine jenengan Gelemengan. Lah pripun Pak? Jenengan duwene kendi ta ten omah? Kula ora duwe kendi lho. Jenengan kendine cilik apa gedhe? Lah aku ra sido kendhi aku. Lah menapa? Lah napa? Aku nganggo semprotan manuk. Lah terus Dadi nek ngelakon crit. Crit. lah kula pula dicriti. Lah ra tenan. Den Mas mbok jajal to? Jajal Mak. Kowe aja gawe pengening penonton ya. Kok pengen penonton lho? Istilah. Sing Panjenengan ora ngerti ndarani Subroto ki geleman. lah kula rak nggih manut panjenengan mboten gadah kendi, gadahe crit. Lah kula nggih pengen Pestulan anak-anak. Crit. pistulan. Sing dienggo nyemprot manuk crit. Lah nggih kula diceriti purun. Ora. Aku nek ngombe nganggo keran. Lah terus Cuk grojok. krojok mangke nek kula teles pripun? Aduh piye ya? Tak pepe. Kaya padane pakaian lho. Lho, kowe ora yo nganggo pakaian to? Lah nggih ngagem nek mboten nggih nek pas berdua ten kasur nika mboten. Lah tekan kasur. Lah kenapa aku ngomongke kasur? Lah nggih nek bebojoan nggih asing ten Kaya pundi wong to? tukang sulam bantal iki. Mboten nek panjenengan asing bebojoan lak nggih ten mriku arahe. Kula niku kan pengen dados bojone panjenengan ngoten lho Den Mas.
Jenengan niku maksud mboten to? Ya maksud nek kula maksud. Lah nek maksud lah yang njok nek ana kaya ngene iki mbok gek ndang ngono lho. Tasah jual mahal dadi wong lanang iki. Aku ki ora jual mahal. Nang delengen to. Deleng apa? Para kawula do nonton awake dhewe. Ora peduli wong, sepenting kula kalian panjenengan. Wis dantenan nek iki. Kula nggih. Gelem disulihke apa? Sapa ya? Sinten? Mboten kula nadyan to elek ning tresna kalian panjenengan tenanan lho. Tak etukke wanda wae apa? Aku karo Wanda wis tau, gak. Oh ya aku ya geman nek wis tau kono. Edan. Edan. Loh, maksudnya kula iki Gal. mriki lho Den Mas, tak jelaske. Aku Broto putra Adipati kaya ora arep Perwanda. Gal. Jenengan ampun salah tampa riyen to. Kula niku ora kancane kalian Wanda iki lek nyambut gawe bebarengan. Kula pun tau kalih Wanda niku mangkat bareng tau ngenten lho. Wong lanang karo wong wedok. Kuwi nek apa-apa bareng kuwi Nggih. mengko akhire dadi telu. Lah kok telu? Loro kok dadi telu iki piye? Orang do to. Kok dadi telu? Telu sing siji setan. Lah setan endi? Setan godhog kuwi satu momo ing anggamu lan anggone sing tok jak. Lah ning kula nek kalian Wanda mboten menika lho Den Mas. Ora bakal ana setan, Wandae kaya setan kok. Kuwi dadi kowe setan kowe gelem. Among ati mawi Ya kowe iki duweni isin to. Kowe iki wanita, dienggo patuladang para wanita. Nek sing ora ngerti ngono iki kowe kaya kena digojoto sama. Akine entek kowe iki. Pak kula niku mangertos nek kula menika wong wedok. Akine sound system entek kok. Wis modrak. Saka kowe iki dadi patuladang iki ngono. Suwe-suwe anteng do turu bareng. Dadi kerinan. Ya ayo turu. Pengen bubuk bareng? Ora. Ya kuwi sing tak ajab. Ayo. Ya bareng kowe nang kono cedhake Wanda. Aku tak kene. Wis terima. Jenengan karo sapa? Prastiwi kok. Jenengan purun kalih Bu. Hah? Kalih Ibu purun. Ra apa sing ora akeh tuntutan kok. Lah kula nuntut napa lho? Kula mboten nuntut panjenengan, kula namung nuntut panjenengan nika gelem ming kuwi tok. Yo. Wah, lho, piye iki kok ya? Yen ngono kekarepamu aku ora bisa nampa. Wah, Loh, panjenengan menika kados pundi? Jarene iya, nek iya iki ya gelem. Tegese aku yo ki nek ngono karepmu aku ora. Lho, lah terus kula pripun? Terasa diteruske. Lah nanggung lho. Nanggung baleni kok bengi. Mengko bengi ana sing nanggap apa piye? To be continuous. Apa kuwi? Apa? Disambung sesuk. Bersambung. Ah. Ya mah aku pengine saiki. Wah, dantenan nek iki. Bawane sumuk. Nek sumuk kula copotke napa? Alah, omong apa-apa kok ya melnut. Piye sitraksi? takon citraksi barang iki piye? Tobat aku. Luput pisan. Aku merungsung ya luput kok. Kena pisan. Sepinten? Kula Den Mas. Ojo kula. Lah kados pundi? Terus ke tembange. Yen gampang luwe gampang. Kok kaya munyuk to iki malah. Munyuk piye? Lah yang dicekeli kira ya meneng wae kok malah rupane kaya munyuk lho. Lah engko iki tresno nyekel kok nganggo kuku. Dadi diremet ngono.
Oh, pingget kabeh. Lah saking gemese wong ket mau dicekel kok ya ngele ra umum lho, wong dicekel wae mbok manut. Nah, ngono kuwi lho, kene iki. Kene. Tek ngono. Plek ngono. Nah. Piye rasane? Penak ora? Piye? Piye? Tak nyekel mburi mak. Ngono ta. Ngapa kuwi? Aku iki Kowe rubah kok. Kok ndredeg kok ngenggon. Mboten lho, niku ki saking kula saking ndredege dadine krasane ngoten niku. Mboten meng niku. Aku nek cara knalpot blombongan. Dadi dicekel ki mak. Getar di silent beda. Tak rasane dhewe. Aja kaya ngono lho. Yen angel aku dadi mbayangke nek wong yang-yangan tenan piye ya. Ning lanang rangkul sing wedokne. Kowe ra kon bayangke to, Mas. Aku ki tau. apa tau piye? Kok urus itu kok wis guyu lho. Tak cekel. Mak ndrut. Apa kuwi? Aku terus mlayu. Lah ngapa? Golek nggon sepi. Wis Mas lelakon. Rasa bayangke. Mesti raine isin. Empun to. Ya ora masuk ya. Langsung ditakoni piye ya? Ayo. Mas, nek bayangke niku sing sederhana mancing nek digondhol ngono wae. Piye? Tan kena. Panjenengan menika mbok ora ngece lho. Aku ora ngece. Ana tetembuhan mbok aja ngece. Mbok aja ngece. Wong iki kula ora ndredeg kok jenengan ngendikan nek ndredeg. Sing ndredeg jan anu jenengan dhewe. Ora nek iki mau terang kowe. Lah, kula boten lho, Den Mas. Napa jenengan ki delok tangan? Ora ngene iki. Aku e kruh kok. Alah, Jari emak. Ini. Angel lah. Lah, Temak ndret. Aku terus kesetrum mak. loh, kula ya demek ini jenengan yang mandrendret ki. Ra, nggon rumah krut. Wes ah. Tan kena. Yo rampoke, Tin. Rampoke diajeng. Tan kena ati. Numbas. Ndret. Ya. Wis ya. Boten. Aja ngoyo. Panjenengan kedang joget kalian kula. Ya, nek mung joget wis tak turuti. Nek jogetke sliramu aku wis ora iso. Lah kenging menapa? Amergane si ana wis ora iso joget. Ora. Aku wis kagol sik. Napa tangane kan isih krasa le mandrendret? Ayo kuwi. Kok aja ngene-ngene. Gringingen. Golek. Pas ana sing nyuwun dadi ati Nggih, monggo. wonten sing nyuwun. Hati-hati. Ya. Ayo ten. Kali ising kaya